Duduk. Duduk, jungkel nengko. Duduk. Ya. Wae maju cek, maju 54 dhewe. Jok ne. Nah iki siji. Mepet rono. Suarane. Heeh, mengguri. Para nerono mengguri, mepet mas mengguri. Nek mundur. Gas ya. Hey, mepet ning ngene sik. Mepet nek. Nah, nah Wino siji apa mundur. Lurus ya, terus lurus ya. Wow, bisa nyu. Terus, terus, terus kurang gede. Gasnya kurang gede. Hei, im, saim. Duduk kan jungkel wengko. Terus.